Langing driya mangu-angungkung kandhuan rimang lir lena tanpa kanit yen tan tulus mangkutyahu tama Enjing bidal kumuro saking jroning raja Anggung ingkang bala Kaswa Prabu sananira Lir Surya wedalira Saka ing Jalanidhi Rasa madangi jagat Tomungo paning sapuca ing ukir Parababang sumerat kring soroting surya Mekolan gunung
Trong bapak trong bundar buka siti. Trong bapak trong bundar buka siti. Buka siti. Buka siti. Wis kaya Mbah Bau durung. Wis kaya Mbah Bau durung aku. Yo. Panalinganiro Luacaring ratri linengga jangganiro Diring sang dresta jumena lole blekudhuk manyar-manyar Depate. Nggih, pripun Kakang Durna? Kula sampun sami budal. Lumarang wonten Mana Krendayana. Nggih, sampun. Sampun kuwatir Kurawa sedaya sampun budal. Nggih, syukur. Margi, niki pancen mundhi dawuh anak Prabu Duryudana supaya ngawat-awati putu kula Lesmana Mandra Kumara anggenipun badhe tapa wonten Mana Krendayana gayuh wahyu ning ratu. Nggih. Neng wong topo niku laku prihatin. Kok ndadak diawat-awati niku jenenge ora topo. Niku jenenge ora laku prihatin. Pun to. Mang manut mawon. Lesmana nika bocah sing manja. Nika manja. Ning sajeke urip ora tau prihatin. Mula kudu diawat-awati. Yen ngono, yen ora bebaya apa-apa, Kurawa supaya padha sabiyantu pun. Pun monggo. Awake dhewe ya kudu melu ngawat-awati Depate. Oh nggih. Pun kula tak manut mawon monggo dipun awat-awati. Nggih, Depate.
nututi lamun katututan lamun mangsah prawira digdaya Nanggono ngagawe kelol ira wang-wang rasa guyu kuampleng kowe ngopo lali cakepane hooh Surapopo iya Surapopo walah dalah lagi wae mlebone walas Krendayana mentrang kaya ganti wong adeg kaya ndha siagi ya dasar kepara nyata Kartomarma wah keparat nungkak kromo jangkar kowe apa-apamu kowe mesti nganti wadya bolos gelar papan ora urung mesti mung bakal mbebudhek banyu bening wah gedhe sujanamu ayo minggira kowe aja ngalang-alangi ngerti yo aku lan Kurawa bakal ngawat-awati anakku Lesmana Mandra Kumara nggone tapa ning alas Krendayana kene bali yo ora gelem bali tak babati wadya balamu ngerti yo aku ning kene uga ngawat-awati angger samba nggone tapa wah nunggal karep mula wae kowe sumingkira ngalao gelem sumingkir wis entek budine setiaki babu arep ngopo ora minggat saka ngarep aku tebak dadamu kene marganing patimu Singalena prapteng alis Kartomarma
Surtayu iki Udawa. Biar. Mandek. Biajikan siapa iki? Udawa iki. Udawa. Sapa iki? Dol Magadi. Ngopo maju? Ngopo maju barang iki? Oh ya. Gilan no. Itu mayu budayannya mayu gilat ya yugi Mas. Gelut. Ya no. Ngantemo. Mut. Jambato. Ini nak tangan rumah sakit kiwa kuburan. Milio aja endi? Loro-loro tibakno nyo. Mut. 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 Andi ora loro ki. Biajikel. Biar yang tenan gue. Tidak nyonya gue mut. Sangugaman. Oke, siap. Tak kepluk dasmu. Golek liyane. Biajikel, ampun jen gue. Tak bejo cengelmu gue. Nyo cengel. Golek liyane. Oke. Tak percaya gue. Liyane meneh. Iya. Cengolo iso ngampet iki kowe. Tembus tak jani. Tamakno. Pas gini iki tor kowe tembus karo kae. Mojal kowe. Sone nek nggawa pistol ki sing ana isine. Wah biaji kok tak ijeni apa iki mau? Ayo Kurawa sing durung maju. Sapa meneh? Pake. Ya, ya cok, ora sok ngantemi kaya ngono kuwi ya. Karo maratuwane iki sing apik. Ora kaya ngono kuwi. Kae ya sedulur-sedulurmu ora sudi. Senengane kowe iki. Iso endo saiki. Wah, lah iso ya. Tak rono. Maratuwa. Yo oi. Rawani aku ngantemi kae. Maratuwa kowe. Titip ora? Aku titip wae nyo. Iki tulung kamplengno pisan. Yo. Wis kira aku ora kena dosane.
Ngapunten nggih Pak Bolot. Lah aku ki ngapa? Aku ki ngapa? Aku ki ra kleru apa-apa kok. Mundur wae. Kurawa sing durung maju sapa kon tekan kene. Wis entek kok. Yo dak mundur yo. Beres. Gadingers kae mburi kae. Yo. Ndi meneh Kurawa sing durung maju kon tekan kene. Mungsuhe Setyaki. Setyaki ya kalah. Arep mundur kok ketoke ora entuk gawe. Ya wis ora apa-apa mengko tak matur Kakang Durna Kurawa ayo do mundur. Do mundur kabeh kae genderane do digulungi. Do mundur mengko aku tak matur karo Kakang Durna kepiye. Sing asamun ngisep sepining Supana. Nanging putra nata ing Astina Sadra ing Saruja binangun tekasih Raden Lesmana Mandra Kumara ya Raden Saruja Kusuma. Kapilar-milar saking praja manjing wana Krendayana Amanguntapa Sepang Semedi sedakep saluku juga. Eling-eling Raden Lesmana putra Narendra. Nanging datan ati lampah prihatin. Mila dene Amanguntapa kaya datan manteng pangestine. Krana semua ajrih dhateng kawontenaning wana. Sekedap unjal huswa, sekedap ngombe wedang putih sarwi dahar nyamikan. Sekedap nyumet ses. Parandening mangke saged nuwuhaken pangaribawa ingkang wonten ing kayangan Dandang Mangure. Dadak sakala praptaning Sang Pandya Brari Durga dewaning panggodha pangrencana anggugah Denyatapa dadya gragapan Raden Lesmana wau. Langing driya mangu-angungkung
Kanduan rimang lir leno tanpa kanin yen tan tulus mangku diahu tomo Tobat nganti gawe gagareng kayanganku dandang mangure jebul ana titah ingkang tapa nama krendaya ana kene ora pangling iki ayah ulun Lesmana Mandra Kumara woi iki nang alas kok eneng cewek ana wong wadon nek rupane kaya bulan boten ngertos kok yen ngaten bekti kula konjuk Eyang Betari ya tak tampa Lesmana banjur ana wigati apa dene jeneng kita topono alas kene Eyang Betari gandeng kula niki anak ratu kula sesuk bakal dijunjung gumanti ratu ing Astina nanging kula kedah tapa riyen kula kedah kadunungan wahyuning ratu mula nek sampean pancen dewa sing ampuh kula mangtulungi Eyang lah iya ya Lesmana sejatine ulun wis presa apa kang mbok gayuh kuwi aja semelang ulun bakal minangkani gayuhke wahyuning keprabon nang iki ana syarate apa sekirane kowe sagol semono wonten srananipun lah srananipun menika menapa Eyang sranane ya kuwi rene besok bakal dumati perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun tak gayuhke wahyuning keprabon nanging besok yen wis dumati perang Lesmana kudu dadi mangsane para wadya Batu Barat. Piye sago apa ora? Eyang. Perang Bratayuda niku tasih dangu. Tur ya niku nggih dereng karuan le dadi nggih pun. Waton kula iso kedunungan wahyu keprabon kula sago. Kula sago yen benjang dados mangsane para Batu Barat. Tobat. Sumamu disekseni jagat sak isine. Yen pancen mangkono tunggunen sawetara tak munggah ning kayangan Suralaya tak gayuhke wahyuning keprabon. Inggih matur sembah nuwun Eyang Betari Asih oleh wahyu. Samara pamoring sukma sukma winaya ing sepi siwentolong ing kalbu tobat nganti gawe kaget atiku jroning ulun ngembang ngantariksa setya saking kayangan Suralaya lah kok dadi aku kepethuk karo cahya biru maya-maya mongko cahyane sumunar. Nanging lek ora mblerang iki wujude apa? Lan yen pancen kita bisa tata jalma mara gage, kita waleo. Sewu-sewu kalepatan kula diagung pangaksaminipun pukulun Pandya Betari Durga. Lho. Kita wis ngerti marang ulun. Inggih, kula sampun uninga dhateng paduka pukulun
Sembah pangabekti kula kunjuk. Bat ya tak tampa ndadekke bombong Tias Ulun. Banjur prasaja wae. Kita kuwi sapa? Inggih. Wale-wale menapa kula menika utusanipun Pukulun Sang Hyang Jagat Girinata. Dene kula menika sejatosipun pangeja antahipun Wahyu Cakraningrat Pukulun. Bat kita Wahyu Cakraningrat. Inggih. Yen menapa bener kowe wahyu ning Kanalendra utawa Wahyu Ratu? Kasinggihan mekaten. Malah kalenggan menika sampun titiwancinipun kula kedah mandhaping Marcapada badhe ngupadi panitisan kula. Bat ayo iki sing tak goleki. Bat pasang Yogya katujuh inu. Cakraningrat. Nanti tarewang aku bakal sowan kayangan sejatine aku mung bakal nyuwun Wahyu Cakraningrat. Tak suwun supaya gelem ngomongi marang putu kula Semana. Mula rening nyatane saiki malah ketemu ana kene kowe manuta. Manuta tak suwun supaya gelem ngomongi marang putu kula Semana Pukulun. Nyuwun pangapunten. Paduka menika dewa. Mestinipun sampun puna dhateng pernatan. Bilih wahyu tumedhak ing Marcapada menika boten dipun boyong kalian sinten-sinten. Nanging kula kaparingan purba wasesa utawi kamardikan amilih dhateng swarga kula. Momong dhateng jagatipun titah Marcapada. Monggo menawi sisip lan kesluru anggen kula ngomongi titah, yekti boten badhe saged ngruwat saking memala satemah badhe mbabar Angkaragung. Nanging menawi cundhuk jumbuh lan gambuh saekti badhe ambabar katentremaning jana luka. Pramila saestu nyuwun pangapunten yen kula boten saged minangkani ingkang dados panyuwunan Paduka Pukulun. Bae. Bat ngandar-andarang gedungkut. Kakean gunem sing tanpa guna Cakraningrat. Yen kowe ora gelem ngomongi putu kula Semana apa kelakon tak rada paripeksa. Yen kersa Paduka mekaten, monggo yen saged. Wah, tak lakon rada paripeksa tenan kowe Wahyu. Nama Sidam ingkang nedeng sedakep saluku juga Mahasing Asamun ngisep-sepining supana iki putra Ndwarawati Raden Samba Wisnubrata. Raden, yen ulun wis padhake nggon kita semedi katon melencup tamu muhung angesti marang apa kang kita gayuh kang mengkono kaya prayoga banget lamun ulun nedya nadi marang jeneng kita. Ulun nedya njajal ngomongi marang jagat kita, nanging lamun kita wis kadunungan marang ulun, banjur watak kita malah anggunggung diri umuk sesongaran ngegungake dupeh dadi putra Nalindra Binathara. Seneng ngendak gunaning liyan kang sarta ngendelake marang kabeh kabisan kita. Ulun bakal uwal saka jagat kita, kang mengkono bakal ulun todi. Ulun nedya mapanana jagat kita nanging eling-elingan kabeh pitungkas ulun ya ngger samba.
Raduna nggonku ninggal kasatriyan parang Garuda. Nglakoni apa tapa ana kene lah kok jebul lamat-lamat krungu swara kang dumeleng ana ing Karna. Bareng aku yen to iki mau wujuding Wahyu Cakrane Ingrat. Nanging wis manjing ana anggaku temah jugar nggonku tapa wae ladalah. Yen ngono wis kasembadan sing dadi sedyaku nggonku kepengin kadongan Wahyuning Ratu. Nah iki bakal pinardawa kamulyane Samba tedhak turasku besok uga bakal dadi ratu ana ing Nuswa Jawa. Bakal saya moncer, bakal hanjaying bawana uripe Samba. Dasar aku saiki wis kedunungan Wahyuning Ratu, mesti wae aku uga kasinuhan kadigdayan linuwih. Dasare aku ya bagus. Sapa wae mulat karo Samba mesti bakal padha lirip. Wah. Iki mengko yen aku bali ana Ndwarawati, mesti bakal padha disubya-subya. Samba wis kadunungan Wahyu. Bakal kajen aku bakal kondang Kajana Priya. Samba, ulun lagi wae manggon ana ing jagatmu, nanging Samba wis umuk sesongaran. Pratandha Samba ora kuat kadunungan Wahyu Cakraning Rat ulun. Ulun uwal saka jagatmu Samba.